Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng dalam Yogyo. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran gak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora Saiki? pacaran. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Mangga Adik Lintang Kairo, katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran sekali lagi masanya iku budaya atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat, Nduk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat toh, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Kamu kangen kalih kru Asta Brata. Iya, nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Asta Brata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu aja. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne, Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin.
Ya perukon berkah limpah roh jinawi alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, ora? Ya ngantuk turune ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek doanya. cita-cita sementara kuliah ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok aduh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng jalan Yogya. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran gak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar iki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki? Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah, aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana, nggih. Mangga, yuk. Nadyan wujud temong peksi Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau luwak-luwak iki. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep aja. Guyu aja. Lanjut. Pasaingkan kula
golek isi podang golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau Wilis sanes? ya, wilis ijo kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Ergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah ayahe Wara. Wah, Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. waduh. Pokoke kacek sitheng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhitipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggole sing tak sayang mubang miterang kan goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mincak ing ngepang Kekancangan terindik saka kadoan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan Ilakai tak suwon mbak ojang icin podang kuning agawe pikirku komeng seretiran tak sawang tambah manise Iba bunga yen katon nyanding slirane ora bakal atiku keki
kawikarenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Boten Bapak. kita nggih sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Bapak, Lurah. Bapak Pak Sunari, semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nggih sugeng dalu. Nggih. Nduk Intang. Nggih. Niki kalih sinten, Bu? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Teng pundi ayah Ibu? Dalam? Mboten mlebet. Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking Oh, gitu. Bapak. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Nah, pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan Monggo. dan pesannya Nggih, Bapak. nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar. Apa? Akbar Syah Alam. Saalam. Nggih. Kalian Nduk Lintang Kairo. Dan Nggih. kampun memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu Oh, ngaten nggih, nggih. pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube YouTube, apa? YouTube, YouTube, nggih. Tutup. kan penasaran Penasaran, daripada penasaran ditekake. das kula sowan teng jenengan kali Alhamdulillah. Nduk Kairo kan ngoten Nggih, matur awale ngoten sembah niku nuwun, Bapak. dados kawula sama perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa boten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Wo jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo Tahun kudu ngarep cocok. dalange mboten ganti, setuju napa boten? Bangga setuju. Nah, setuju. Bangga Suara rakyat, setuju. suara Tuhan, Pak. Iya. Nggih. Bangga Nek setuju. tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong Tak, mikul suket, Mas, nggih. tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Ah, iya, nggih, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, wonten Niki, dawuh malih. niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Nggih. Niku wonten iki kudu cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh. Wah. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. Aku lek mikir tak relani. Jariku tak wolak-walik. Nyun kampun, panjen kula nunggu kalih seni niku panjen kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh, nggih, nggih. Tapi seneng. nggih. Seneng, nggih. Seneng Seneng, gelem nggih, Pak. nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat mung bendak taun nggih nanggap. Nggih, lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, lele aduh. Nggih. Bisa, Dik? Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kalih ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh, Nggih, niku Dik mungkin Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi. nggih. Oh, siap. Wah, nggih. Oh, Siap. saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh to, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Mangga. Mangke joget nggih, Bapak nggih. Oh, joget. Nggih, Wah, nggih siap. Kendangane Gonggomino, tayub tulung aku. Oke, nggih, ayo. Yuk. Mangga. Karangkates dados Dik Lintang Kairo bersama Asta Pratama. Yuk.
wetan. Jogete Mas. Terus tumetes atiku teratapan longga jejer sona halos rek manik koran lawas pinongko dadi kasure catur netra nglaras kambang asmara sumilire angin buka rasa mbok iya eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresna aku kowe nate sumpah prasetya ilang mas pra saiki ana ning ngendi tanpa pamit tekan yo layani janji swara ati mong tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati goyang baluran astaga karang kates bendungan wewengkon malang celana banyu ning gugah kenangan saben liwat pinuju kengas barang wetan loto metes atiku teratapan longga jejer son alus rek manik koran lawas pinangka dadi kasure catur netra nglaras tambang asmara sumilire angin rasa mbok iya eling karang kates ning saiki ora ngrewes karang kates ninggal tresna aku kowe nate sumpah prasetya ilang mas pra saiki ana ning ngendi tanpa pamit tekan nyulayani janji swara ati mong tansah tak enteni karang kates ninggal tresno kang sejati nggih sampun katuran karang kates Bapak Nggih, kados pundi, Iki Bapak? tasik
setunggal pundutan. Napa niku? Sisi deman. Oh nggih sesi deman. Sesideman. Dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun matur sembah nuwun sanget Bapak. Sampun repot-repot matur Nggih, suwun. Niki. Mbak Renjel sesi deman ya. Nggih, sisi Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo Mbak Renjel. Nggih. Nggih, geuraken nggih. Sampun Bapak. Nggih matur sembah nuwun sanget nggih Bapak. Lancar rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos Bapak. Anu Mbak Renjel, Nggih, ngancani di Mas lintang Akbar. ngaturaken nuwun inggih menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar, karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih, lenggahipun nggih teng sanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Nah, Buka celuk nggih langsung gini Nggih, nggih. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga di lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang bepisahan radyakan sulestya pari wangi samudana kula Liwat kincanging alismu tata andor angkelandang rasaning atiku senadyan wasling serayoswaku aku isih mampu ngeladeni solamu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketuganan dirimu jiwa ragaku aku kehormatan mapro hubungan pinjo. Ugi menika wonten pamundutan kagem tamba lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selindang biru angka kalih Gambang Suling nggih dipun pinangkani. Yuk dilanjut monggo. Urip